Pakiwai. Aku nampa dawuh timbangan sampura budaya katwa. Sing supaya tak perang ing Singosari. Risa durunge. Hai titianku gajah kae diluari saka Patunggon. Watyo Bolo. Mustito Budaya. Sing wis kamendar ning kono-kono. Lumaksana mati kita. Anggio. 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 Anggio.
Medun kono piye? Golek sing rodok padang. Ning kono. Ning isor ae. Lah ning dhuwur keculek mripat kowe lari. Ning isor atas. Asem tenan. Asem maning pokoke. Wis. Nek pani majune. Bocah ning isor aspal, Bos. Aspal, Bos. Tokane disi wis. Yo.
Sing mbok gandhen iki sirahku, Bro. Siram. Sirah. Weloh. Aku ora roh. Nek ngono tak ketarane dhisik paling aku. Aja sembrono kowe. Lah, siram, gundul. Alus kaya bokong bocah. Ya. Oh, oke, yes. Sing sijine. Ikete Kan ketarani. rupane ya bagus. Tanda. Iya. Kontrak. Terus ora gandeng. Ambo ya wis. Kontrak. Kontrak. Sirahe bagem ceret to piye? Iya, Bro. Tarung terus iku lho. Hei! Median ora waras to piye? Ana apa? Ola bali sing kok atep sirahku. Ikon ngatep sirahe musuhe. Lho kowe iku tak cublok piye? Goblok piye? Nyatane ola bali sirahku atep terus. Nanging kowe seneng musuh lagi gianan. Kowe mati seneng kowe. Seneng apa bang sesuk pijet aku. Mesti bombong ati om. Ngomong piye? Piye? Musuhe aja main aku terus. Musuhe dadi gede. Musuh di Musuhe dadi gede. Edian. Musuh iki lho, asmane. Jebule musuh saya cakrak yo. Mangan aku. Santai. Lho ngetoprak moro nginepane gugup iki. Ora usah gugup. Engko ijen delok kowe ramene. Sopo? Ana bintang taune jola karo entong menawa. Waduh. Iya. Itu. Itu. Nah, jalan nah, ha? Tidak. Goblok iki lho. Trimo digandeng bobot 50 kilo. Kok kalah kowe. Bebek mangan kairut. Aduh. Jebul kowe iso parikan yo. Iya, ayo sikat. Pak. Yo. Ya, mepet iya. Tuh, patas. Maksud mepet patas. Wah!
adu jembale. Ngantem bocah-bocah. Sing salah iki kowe. Salah piye? Sing salah kowe. Piye? Jane. Lah nek ora apa-apa jeneng kowe. Kowe rak ya udah nisa. Aku ora marah. Iki wis paramu Allah. Asem tenan. Mancal nek raiku iki lho. Enak tak aja. Iya. Nek raimu. Iya. Aduh, sorry men. Oke, baik. Musik le. Iya. Musuhe mulai. Musuh iki. Aja. Siji loro telu. Piye? Apa kowe isih wani karo kancaku? Prajurit nek goblok yo ngene iki. Ah, Kowe nek wani yo kowe. Aja tanduk jokno terus. aku mampu nih piye? Kowe iku kleru. Nek baru kok ora mbok ijol. Tak ijono contone, Mas. Tak contone di rungono. Runga. Oi! Siji loro telu papat. Nggih. Apa kowe wani karo aku? Nah, ngono lho. Hei, Hei. siji loro telu papat. Nggih. Apa kowe wani karo aku? Ah, Mas. Hei. Nantan. Ubah sampe karo kowe. Ubah. Pas matamu picak ngono. Piye? Ayo mbok tungkak sampe nakmu dhewe. Pasane tantang karo aku. Sing nantang sapa? Kowe. Aku mau muni piye? Dhewe wani karo aku, ngono. Yo. Golon didelok. Masuk Allah. Kancane raine digo tungkak-tungkakan. Lho kok malah do jagongan. Lho iki apa do maedan. Ana apa? Piye? Apa? Halo. Matur. Matur ning kang sekitu. Ana apa kowe iki? Aku majlok ngono. Kowe kene. Ora ngerti aku piye. Ora ngerti. Raiku digo pacar-pacar musuhe. Syukur. Pokoke wis Dane wis aku mati. bojo dimek kancane. Sing ngepek bojomu bakal sapa? Aku ae lho. Iki. Ya. Peraro ngerti perkarane bojo. Ah, Goblok, bocah goblok kok. Bocah goblok. Iya, nah aku yo mangkat tak bojo aku malah. Jelas apa? Bojone ayu. Gae nang aku lempek bojone. Bojone ayu. Gae. Nggih. Aku lempek anake. gini. Oh. Kowe ngerti bojomu apa ora? Ayo. Bener raine ayu. Nek ono sayange coy. Ayo. Sayange mlakune bojoku. Nggih. Mlakune bojoku ngeri kowe. Wah. Ana unen-unen. Unen-unen apa? Ucapan suatu doa. Bener apa mboten, Bu? Terus piye? Lah wong kowe muni bojo mlakune. Apa? Jangan kene ku mandine mbok. Dah
musuh aja mbok eman. Apam musuh. Bapak iki. Ampun bapak iki. Biasa sih. Kalau tak bodoh sirah. Oh, biasanya ini makan Pak. Bapak kejamane yen aku derek Pak iki salto sik jalukan. Jalukane kowe. Jalukan, salto sik. Ping 3. Jalukane ping 3. Belakang. Ayo. Ayo. Iya. Siji. Kurang ping 3. Ambukan dhisik. Ambukan. Leh, apa ning isor, ning dhuwur aspal. Wis pilih kowe. Arwan. Iki lho resikone lho. Kowe malah gembuk ning isor daripada ning dhuwur. Ora tak lakoni ya menurut dhuwit 100. Kowe alon ning isor gembuk, arwan kok nek teko omah tuku wedhus. Tak lakoni iki. Sanggane ya abot. Ayo 100 iku pijet ora. ayo. Kurang ping 7. Terus. Ya. Wis. Ayo karo Pindhono baute. wis. Ora beres, Jos. Jos. Sapa jenenge? Keprae Pak Pri Supriyanto. Kurang pisan. Kurang pisan. Direk kok. Yes. Ikon medun. Medun. Medun.
Bapak Lurah Todan. Yo. Jenenge sapa? Bapak Lurah iku duwe jeneng. Jenenge Bapak Supriyanto. Lho aku wis hafal. Nek ketu foto kaya kuwe lho. Saiki karo dijalek. Aku ora dijawab kok sampe sesama. Kalah piro? 200. Lho kok iki ra iki duit piro iki? Iki 100 Mas. Kowe nyetarani palsu apa ora nyetarani? Iya palsu. Ciliknya ada bedane. Bedane mah kok nek duwe asli dikepak-kepak ora males iku asli. Ora males lah nek palsu. Dijes, balet dies iku palsu. Jajal, tak jajale. Yo, jajal. Jajal. Yes. Palsu. Yo, sesita. Aku tak kepak males. Palsu. Yes. Saiki asli yo. Asli. Lah nek nyoto-nyoto iki saumpama palsu. Sing gawa dhuwit iki palsu. Saiki kok ben digoleki Pak Polisi. Tenang ora? Iki mergo palsu. Ora kudu. Hei, jalukane Pak Supriyanto. Ora mesti kok. Sautore kudu swawe ono. Ya wis awer 200 yo. Semangat! Semangat! Yo! Yo! Asis! Pemanasan!
tangane musuh. Ora bocah cilik wingi sore. Ora gelem sumike. Mati kok tanganku, pancene kowe jes sumbar ning pengarepanku. Tentu ning papan kene. Kowe opo sing temen ayo maju. Arep wis. Ayo. Bos. Peperangan rasa terus. Ning papan kene. Adu Kawijaya. Ning pancene wong Siosari. Ijen duwe Jawa Kawijaya. Ora usah kene papan kene barang salat. Ayo katanya. Paspor. Tak bukanane papan kene. Siap, Jawa Kawijaya. Prajurit Siosari. Pancene nang jalmo sakawujudan. Sing kaya situ. Ning rasa kalau gendong ning papan iki. Kowe bakal kembali. Wis.
Lawang bisa wong samene mbane lho. Aku lho isin aku. Oh alah. Lawang aku kaya metu dhewe iki nyapot. Ya wis. Metu dhewe lah tak kendel-kendelne. Wong aku bocah sangar. Iya. Lah ya wong penonton kaya samene akeh. Ya wis. Aku tak ndang mlebu ae ora umpan nggon.
jagongan. Kowe nek metu rasa nggawa ula. Gawa ulane sapa iki? Dikira ulam ta piye? Oh. Iki mono ora ulaku kok. Nek gak ulam-ulane sapa? ulane putra. Ulam. Iki Ulane anak anak ora sakmene gede. Ulane sakmene lho. Ya sore monggo ngono mah kok. Sakmene lho. iki nek gak ulam, ulane sapa? Ulane putra. Matune yo kok. Iya. Iki jelas ulane putra iki. Iya iki. Putune Satem. Iya bener. Lah lho. Ulane putra. Iya. Putra ini gowo kowe. Sakmene gede. Aku ulane putra putune Satem anake diplek. Oleh kok tete. Dipakani ae nek Tak takokane lesu ta ora. Mbok aku santi. Ula ke lesu ta ora. Ayo. Wes pakani. Makane Pahit. Alah. Kecing. Ana apa? Tapi kok sabrok. Kowe ku yo ora alon-alon kok. Lono-lono mlebu kok. Ulane ora doyan aku jebule. Nek mlebu pisanan iku yo alon-alon. non. Ngono sarane ku mlebu pisanan gantret kok. Ora sikilku mbok jongkeng, sirahku mbok jono kok. Nyate. Ayo. Ganti kowe. Ganti aku. Awakmu sing gedhe kowe. Akalo medun. Awakmu sing gedhe kowe ndak pare. Ora iso. Akalo medun mbok makane ula. Nek gak kowe sapa? Kowe. Kowe anakku goleki. Aku wis wareg aja bakane nek. Kowe dhewe ae. Aku yo ora wani. Tenang ae. Aku duwe cara. Carane piye? Tak bedosane merton bias e. Ben tuwa. Ben ambian. Kowe duwe mercon. Duwe, tenang ae. Wis gawe. Wes, Piro gedene? sakmene. Wih, Iku ada ulane yo mati. serangan mati ora iso. Tenang ae tak Kok cito. sakno gedene kok. Tenang ae. Kacau. Ula gede mercone cilik. Woi! Aku yang bagi angkat. Walah iki lho apa? Walah. Hei, Woi, asem kowe. lah sempiye? Iku mercon ta opo? Iki merton. Lho mercon karo kowe kok kudu gede mercone. Kowe gorak ora? Ora gowo. Lho, Dadi cipot disulet. Golek lek ini penting. golek. Nyirasaken. Dadah, boy. Oke. Utenge cekeli. Dadah lho. Iki lho. Modal kowe, ulane ape modal. Dadah cepet. Wes turun. Wes apa lu dadah, boy. Dadah, get. Alam lho. Dadi dandani dadi sunat. Rek bocah kok. Ora jegok. Iki sing nyulet sapa? Ora roh. Iki terus piye? Iki terus piye? Kok